Depate pripun? Gawe kaget ati kula, tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pangling rak Bagong to, Dipate? Nggih, ladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan, kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan, gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu gilani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kae kok malah merem-merem, kok malah turu bocah kuwi. Oh, Panakawan Bagong, gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Oh, gendhek blegunduk suaru gembel. Sumarante, sumarante, hawela, hawela. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking sambikala, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya, tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, Dipatih, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep, tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe, aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Pate Susuki. Lah rak tenan. Sengguna, ah, lali e. Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena pate. Iya iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat? Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen e. Tau tak nggo balapan jaran e. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong, kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih, Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa luang. Nuwun sewu, Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Pe. Eh, anu napa? Niku ming napa jenenge kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun, ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa, panjenengan gulawentah dados siswa Sukalima, saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya, punjer-punjering para sinatriya. Iki piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwih. Ndara Janaka sakniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya, iya pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan Banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampeyan sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampeyan nggih peparing. Terus sampeyan didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara anu nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampeyan niku suci. Asline sampeyan niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbyeh-mbyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Pati mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku Daihatsu mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula, menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lat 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 lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere saklawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban, tenan Bagong. Wah, lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae, mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Oh ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang saklajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula Nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Pancen bocah nek wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa ingkang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sedyamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku meh bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Keparingipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wewangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lemadosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh kayu Kastuba Mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Wewangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit. Om do sangreknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenasing tias, ya si tukang kutu kering ing ong ong. Gunung Candrageni niku pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telengking kawah. Heeh, kowe mlebu ning telengking kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastuba Mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngiyas karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telengking samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu, mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wantun. Nek ming nyemplung kawah wae wantun, wantun pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak debt collector kok. Lha wong kula nyemplung teng kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nun nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Panembahan matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya iya Bagong wis ora dadi ngapa. Rekyana parte kula nyuwun pamit. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih sampun nggih Panembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Bandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ngelmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Panembahan Durna niku lahir ndedheple teng Ngastina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rumiyin to Depate, mangke rumiyin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe engko ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Dalah. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin sim kok sin barang ilang. Wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Panembahan Durna. Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae ranti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadahi tumindahing kados mekaten menika. Oh, Satama, ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya, Nger Satama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para Sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyud janggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh bapa penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Nger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing peromban jedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga.